Wilayah Awigna Mastu Purnomo Sidem. Awigna Mastu silang mring wang jagat karana sirantandha kawisisaning bisana. Sono sinawung lang mlebes temas tantun lambang Buddha jinantur tutur. Katela tulat-tulat milabding paradya winasita upama pramiskara karana gyatu miyeng jaman Purwa. Binardi tameng lalata mangga teka pasraning gupita tanpa nenggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha linarik nuruting basa dongeng kuna ngemusu rasa ninarasa ya karaos mulat salira hangrasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilukaca jarweh wis rinakup caing carita beje wis gemelar jroning pagelaran ya iku sejati namriksani pagelaran ringgit Purwa. Surya Candra Darum yang Kartika pinurba kodrating kawasa sahira triyang idri bawana Purwa tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tethulan kangkar temangkar rambun kaya jawapating krembyah dadi padhanging kutu-kutu alang atoga buron wana myang buron toya dadi branakan tanpa wicalan padhang trawangan lari Sang Hyang Rawi ingkang asamerbawani jagat mungguing jagat pitanduk mungup-mungup mungguing hanggeraning ukir abang mrengangah lamun kaeksi ayah dilat dilata bumi saya dangu sumunu Sang Hyang Arka katresna blakanan kiring abang ismu jenar kaperbawan lari Sang Hyang Basanta tanem tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung genemelan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu selaing kawula dasih den rasang upaya buga garap Tegal sawai anglur selur tanah pedhete sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samene ana pinembagan Samarawangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil kados nari jagat wis katon melok dening ing kiblat papat loro kidul wetan kulon senari jagat kang samruba biyada rebut teja rebut kekuwung parandritatan ana ing madani kekuwunging padukuhaning pringapus nadyan namung wujud padukuhan parandrikate arja ayem tentrem kawulane matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane desa-desa Banjardawa ijeming Karang Kitri katingal jagung puhung ledung-ledung ora mbok terong robyong-robyong uwi gembili sak kendi-kendi patut lamun kinarya patuladan bilih para kawula sabadukuhan pringapus samya gemi nggenya ulah tetanen mila jatra mokal lamun panci pendak kala mangsa wis mangsaning panen katingal gumarenggang sanghyanging para kawula sapadusunan ingkang samya suka suka parisuka mangun sukaning manah sapinggiring padukuhan wonten balumbang wening dadi padusaning para sumirap padusaning para kawula kumricik kang toya anjog ing pepancuran dadi pasabaning para satumena wader pariwirawiri ulam tawes angujiwat kenes hakarya sengsem kang samya tumingal nalika semanten sinenta ing minangka dadi gegununganing padukuhaning pringapus mriku ta warnane atmajaning Ki Lurah Semar ingkang wuragil nenggih ingkang ngawasta Kyai Lurah Bagong ya Sang Cepot ya Bawur nadyan laduk gecul kumarucul wis kondhang lamun kladuk wani kurang geduga parandining mangke pinarca jring sagung para kawula minangka dadya. Kamituwaning padusunan Pringapus krana gonya wasis manata karukunan tuwin hadamel tentrem ayeming padusunan. Mila nadyan ndugal kewarisan parandene tinresnanan dening sagung para kawula sak padukaning Pringapus. Risa juga Lurah Bagong nedheng lelenggan madyaning pendhapi alit daliwis maning Lurah Bagong. Nalika semanten kaget kadura wekasan dupi mulat rawuhipun ingkang Rama nenggih Ki Lurah Semar Badranaya, semawana ingkang Raka Ki Lurah Nala Garing, semawana Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong. Jroning batos Hanggung Bombong dening Kang Rama iwah ingkang Raka sampun kemareng rawuh madyaning padukuhan Pringapus. Panjenengan manggi Lurah Bagong dhateng kepareng amadhar pangandikan amung sakedhap-sakedhap angunjuk, sakedhap-sakedhap adhahar. Ing Jawi Ander mlabar sanggen para kawula padusunan. Megamber mlabar yayah samudra datan tepi. Parandening mangke datan wonten wiyosing pangandikan tidhem jinem madyaning padukuhaning Pringapus. Kaperbawan wingit wimbaning Lurah Bagong. Nalika semanten anyarengi swaraning gamelan gethok-gethok byok kang tanpa gendhing mangambal-ambal ing antariksa dadi katandha bilih sakmangke Lurah Bagong ngarsa medhar pangandikan. Dadi kemanut wijiling pangandikan Lurah Bagong dereng kabibaring lisan. Pandan moncar tinolir konang surem sorote tan padang Sritenon ning pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udyana Myang Panca Sarwa Rukma Renggeng Manik Nara Narawata Obro Prabanya kang sumirat Obro Prabanya kang sumirat Kenyaring teca leliwaran lir ki sisiring nadit. Om Wimbo kekandamre mingir katiuping maruta maruta manto. Saparan mangambar Mas Om Om Numangsuk ngono mangadili nuweh ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Semir pancen kurang ajar tenan cah siji kae. Bapakne raya-raya tekan kene kok le nyeluk Semir. Mbaya Bapak Semar. Bapak Semar. Wilujeng Pak rawuhipun. Ah. Wong tuwa dibasani karo anak ki rasane neng ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rung adus ayo, Pak. Sing ngomong rung adus sapa? Iki mau kok arep siram. Atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripendayanana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak, pripun prayogaken nggih, Pak? Iya, iya. Ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon neng kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak golekke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga tole. Kamas. Kamas Nala Gareng. Waduh, jian. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Ki kok Kang Mas Nala Gareng. Tata krama etok-etoke wonten Pasewakan Agung. Kang Mas Nala Gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun Kang Mas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendayana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah Mas. Iya, wis ora kurang prayoga. Kamas. Kamas Petruk. Wilujeng rawuhipun Kamas. Wah, anteng atiku, Gong. Ayem anteng. Heeh. Aku tok basan iki kaya wah anguk-anguk lawanging swarga. Mbok gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono Kang Mas. Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng Kang Mas. Prayogaken ya, Mas. Ya, ora kurang prayoga. Sabar, sabar sedhela Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya, iya. Ya, wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karang Kadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami, Bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kagete atiku, Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu iki jane eneng apa? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk iki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten, Bapak. Wonten atur ingkang badhe kula unjukaken kathokipun Bapak. Basa ora pethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten, Bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Diagung Pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ing kaprajan. Dhateng Bapak Semar upami ai. Upami Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Oh, kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa bapak tok pethuk nganggo apa to apa. Badhe kula pethuk mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminakata, Hermawar. Hah? Hermawar. Herminakata nggone Ndara Dursasana. Hermawar kinarya amijiki ampeyanipun Bapak Semar saha amijiki ampeyanipun. Kamas Gareng kalian Kamas Petruk. Weh, wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinanggih slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras ki wis apik. Berarti nek niki slamet ana hubungan karo saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Oh, ngono panti pijet. Utuh. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa, rasah basa, Gong, malah bingung bapak engko. Pripun, Pak? Ya tata kramane. Ya wis ora usah dadak werna-werna. Sing baku bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mekaten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo kok dadak nekake bapak? Wah, mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kula tegel nekak bapak. Ngrawuhke bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Ah, wis rasah basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, ah menika ora sanggokan. Engko ngelak ora. Menika kok ping pindho? Sagedagan menika ya apik. Ah, titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga? Keluarga ageng Bapak Semar Badranaya. Heeh. Kula caosi prisa, Pak, niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata, Kira-kira sasi November niku kula pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu urun dhateng pembangunan padusunan Pringapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babagan anggen kula ngesuwi para kawula sak padukuhan ing Pringapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken, bangun teras terusaken, dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Pringapus menika kanyata. Menika tasih setuju menawi kula menika tetep madheg minangka dadi kamituwaning padukuhan Pringapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Ha niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Oh iya. Supaya sah ing samukawisipun. Kuwi tegese lemu mranata para kawula kuwi apik, ngono, becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawula-kawulamu. Ya lah, nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teka. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teka. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik, mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mekaten, Pak. Nah, intinipun kula ajeng nyuwun pangestu kaliyan Bapak Semar. Tak pangestoni. Kaliyan nyuwun probeo. Lho. Sing arep maju njago kowe kok kowe njaluk probeo aku. Ngengeti bilih kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya. Ngengeti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat. Nggih, kados pindhu pundi? Pundi malih? Kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan Pringapus. Niki ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Ya, heeh. Sampeyan bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki. Wong tuwa melek teko saka iki tekan sok November ora modar ya, Reng ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Lho. Sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari. Kuwi mengku lambang dhewe-dhewe. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi, ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambare motor? Kita harus bergerak cepat. Ngono. Membangun desa kudu bergerak cepat. Cek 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 dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku nggak kabar motor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-ndi. 75 wis dadi tembung terus T tanggap ing samuka samu barang lir. U usaha. Wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane. J jiwa besar. U usaha meneh, usaha wis ping pindho. H hasilnya akan kelihatan. L langkah pertama kita memajukan masyarakat. E inilah pemimpin yang luar biasa. M. M. M prei. Loh, M prei piye maksudnya? Mengasah, mengasih, mengasuh. Oh iya. Ah, ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa ya, Mir? Tangane kaya ngepleki dara ngene. Ngepleki dara ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono, dadi iki ora baen-baen, Pak. Mula aku ndek niat bangun desa. Nek ya kuwi apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya iki lagune Rhoma Irama. Wah, Nding. Sing tegese, heeh. Kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong. Terus bangun intimidasi. Lho. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan lho, irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Ah, Nding. Irigasi. Heeh. Ora bangun perkara kuwi, ning sing tak bangun kuwi lah batiniah, Pak. Batiniah. Heeh, batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham, paham. Mergo bapak nun sewu SDM rendah. Iya, iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu bangun batine para kawula. Bangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal. Nek susah ayo do gruduk marani kabeh, nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa, Tru? Praja. Praja sayek saeka praya. Praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener, Gong. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek arep ana rembug apa, biasane kuwi nek ngundang kakang niki mung nyilih dhuwit. Akhire mengko ning kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok cilaka iki. Aku wis omong sik ngono lho. Ya, apik. Terus piye, Gong? Ayo kuwi mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan. Bahwa ya, nek kita itu satu negara. Ya. Sak negara. Awak dhewe kudu urip macinamatan. Awak entuke apa to wong congkrah? Ha ta, Pak? Heeh. Dusunku iki upama ana congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marai sebabe? Aku. Lho. Kok malah kowe dhewe iki? Ning saiki wis tak suda. Iya. Wis tak suda, aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh iki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun rukancane. Ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Ah iya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak tok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nek duwe karepan tanpa dongane wong tuwa, mbok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrap aku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu tidak akan berlaku. Weh. Iso kabeh ta, Truk? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawani tak suwuni pangestu. Angka loro, kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun tiga, Mas, kagem bapak kula. Ra urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapuramu, Pak, gulaku entek. Weh. Ya wis ora apa-apa ora. Tak suwunke panitia ya, Pak. Engko diwakilke dalange sik mangan. Wah iya wis ora apa. Ora apa-apa dole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong ki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok arep percaya karo sapa? Wong bapak ki bapakku. Iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estoke. Sak dawuhe bapak arep tak estoke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biyen dek jaman pertama aku nyalon dukuh Pringapus, tok kon kungkum. Heeh. Aku ya nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing mbau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepo, sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersaning Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awak dhewe nglarani awake dhewe satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngertekke kaya ngono. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem ora turu. Kuwi ora kok piye-piye, ning ngrasake wong sing sengsara uripe, kadang kala mangan wae ngrekoso, turu wae ra iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Heeh. Neng kali lakoni wiritan. Iya. Ha ta, Pak? Heeh. Terus aku dikon Petruk, kon ngebleng ning jero kamar. 40 dina 40 bengi. Kuat kok kowe kae? Kuat, lulus. Edian. Ampuh kowe. Heeh. Dhewe karo bojoku. Ya. Aku ngebleng bojoku mbligung. Lah wis ora ana empere kaya ngono iki. Ora pas kok ya. Ora ana kegiatan ning jero. Tingak-tingu arep ngapa iki? Iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh. Ale turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turoni 3 dina. Heeh. Bareng tak genahi jero kuncine iki meng sarean genjik. Wah. Mula kok blas ora ngrimpeni. Arep tak apusi setan ora. Ning aku nganu, Pak. Piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Heeh. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Heeh. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsuh. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa metu marganing pasumpenan. Siji, aku iso kelakon yen to aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nang ndi to Pak golek? Karo jambu Dipa Nirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju ta? Provokator kuwi jenenge. Konjur sing ditanding kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Iya. Ha kuwi pertangga jiwa jambu Dipa Nirmala iki jane sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel, sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nang ndi, Pak? Malam pertangga, rasa nganggo, ha ta? Marai arep watok aku iki. Semar iki pancen ngene iki. Ngandel ora? Sing jeleng jeneng. Kok jeleng ora? Iya. Semar iki ya entuk kleru. Wong MC-ne mau ya kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel ilate. Nah, mesti kleru mugi-mudi. Terus kebacut seru. Ha iya. Kowe omongi ya, pelem pertangga jiwa jambu Dipa Nirmala kuwi cukule ora ning jagat. Nang pundi, Pak? Kuwi ning kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ana. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton jambu Dipa Nirmala mboten nonton sak pasar Kempot tak goleki ora ana. Ah, lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Heeh. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi padhaharaning para dewa. Mula dewa ki ora dhahar ing dami, dhaharane saben dina ya pelem pertangga jiwa jambu Dipa Nirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Ha saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene, Mir. Waduh kok balik meneh. Kok njur mir meneh. Wis ben ra apa-apa. Piye? Aku tak takon, kondang wong dusun Pringapus ki do ngandhake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine. Mergo kae anak Semar, Semar iki dewa. Asline heeh ora, Pak? Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen crita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu e. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan niku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono. Engko dikira aku ki wong ora tanggung jawab. Ora iso menehi wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek heeh ya heeh, Pak. Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Mbiyen ala gareng pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan. Oh, berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Ah, kusike to cah bagus. Sing lenggah ana ing singasana adi kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek do omong Bagong ki aja sepelekke arep wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah sewantah. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa aku emoh wong jejerku ki mung menungsa. Aku emoh nek dunekke dewa. Ning sampeyan asline tetep dewa. Ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swantah. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodo telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep, ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Ha sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Oh, ora ndek dulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semono garwane nglairake wujude endhog. Waduh. Endhog? Heeh. Banyak apa bebek? Wis wujud endhog ngono wae. Lah, endhog mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejamaya, putihane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakangne Ismaya ro Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal, Rama, Kakang Ismaya, Kakang Tejamaya sami panca bakah, sami peperangan amargi sami rebat kepengin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepengin dadi dewa, terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama Pukulun duka. Wah, edan. Apa ya ceritane? Heeh. Terus Rama Pukulun duka didangu Tejamaya Ismaya kok ngono pakartimu kok kepengin nyahak wenanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pakdhemu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme Togog kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Oh, gunung mau tak serot. Sawetara saperangan mlebu ning wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separoe ora ana, gragas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong ndek gegayuhan, kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngrusak karo ragane, ngrusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan terus didukke ning jagat kene. Lah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan. Bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Heeh, terus bapak munggah ning kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Lah. Kepiye iki? Gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu mengino. Mangino. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayuh, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho Gareng piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasah taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport 25.000. 25.000 tekan ngendi, Gong? Tekan kayangan kok 25.000. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning kayangan piye? Lah terus? Adikku guruwe tak undange mrene. Weh, lah iki. Ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba. Guru kon mrene ning aja sak murite lho nang ngebabaki. Gurune tok wae. Iya. Gurune tok. Heeh. Engko ndak ngebabahi aku malah kewuan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong, matek aji pameling. Bathara Guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sakarepmu. Entuk karorane ya sakarepmu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Ratune Ratu Tama badhe patelino Pranayaka Tyasraharja panegare becik-becik parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkin ndatra rupeto kang reripeti. Om Om sigra andumuk kuncunge Lurah Semar Badranaya. Lamun Lurah Semar ndumuk kuncunge tegese duwe gawe. Sigra matek aji pameling datan dangu cumorot saking Dirgantara. Nenggih Unyang Madyapada ing Hyang Pikulun Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru tumedhak wonten ing bale wismaning Lurah Bagong. Bye. Nglawati jagat kinari. Among Mbak lumembak ombak ing samudra. Ae ana ae ana bale lumut ambraganggeng. Awita dedenceng dencengan. Om. Pak. Ki kono wong malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok papat dhewe. Ki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Lingguh ngisor. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map? Bathara Guru. Ayo lingguh ngisor. Nggih, nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun ya, Pak. Iya, iya. Oh, Mas Tunomo Sidam. Sekaring bawana langgeng, Kakang Ismaya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manik Maya paripaksa kowe tak rawuhake neng kene ya mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manik Maya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa pangestuku tampanana. Edian ora basa ya, Pak. Kuwi adhiku kok. Oh iya, Ding. Tejamaya, Ismaya, Ismanto. Us. Sapa? Manik Maya, Manik Maya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya nala garing ingsun tampa. Ora liwat pangestune ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin dayana ing kasan-kusan. Reng ora methingkring. Oh iya lali aku orang. So saking kamitenggengen weruh busanane pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Iya iya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin dayana ing kasan-kusan. Pikulan, pikulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin dayana ing kasantosan. Lah menika ngaten pukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono wengko disotke. Wah, anake Pak D Semar e. Ikan mengadimu santai wae, Pak. Ulan ulun boya. Ulan kok ulun apa ulan? Ha. Wah, aku gan ngece MC-ne mau dadi klera-kleru aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kaliyan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manik Maya. Wis ben anakku sing matur dhewe, mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten Bu Kulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 2990 19. Mau ya kleru ta, Pak? Heeh. Oh, dadi lurah kok suwe men pirang-pirang abad. 2919 edan tenan. Ha kuwi wong lahir wis metu wudel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Dapure ora. Ngaten nggih, Bu Kulun? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun Dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sarinaritis sesemek ron Rajamala abebantal bata sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu nang tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan mutok naik kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Heeh. Entuk sasmitain gaib. Sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa, Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Lah kok wis malik iki piye? Hei. Pelem apa? Arum manis. Ah. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara Guru. Wis, jandeng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa, Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu nganggere muni kluthuk tak bandem. Sandal saka kene. Jambu dipanirmala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing Pringapus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nak cilik pelem pentil. Heeh iya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan Pringapus mriki kalian jambu dipanirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu dipanirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun Pringapus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk ning gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadiyakaken. Kula gadah pit Jawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga, ning kudu ditumbaki. Ora ana pit iso mabur. Ayo iki. Menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Bu Kulun. Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi pelem pertangga jiwa jambu dipun nirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggu syarat srana wae. Tukule jambu dipun nirmala lan pelem pertangga jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana rak ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipa nirmala pelem pertangga jiwa. Ung wilahing. Lho kok malah janturan? Kok sing. Ung ilahing. Awit namastu namacidam. Negaripun dipanjang kunjung. Gong tak bandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha iki mau malah ung wilahing. To, ung wilahing. Yuk. Waduh. Malah kena sirahku dhewe. Bayan Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepengin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken mlem pertangga jimbo lan jambu dipa nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Pancen kuwi syarate. Ha, nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane. Ben apa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon. Jangan, Pak. Aja. Bagong, men apa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru ki adimu ta? Aja. Wis Pak, ora apa-apa. Aku ora diwenehi jambu dipa nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk colonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngrengsang linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki rada antruk. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak-tledhok ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok ning rasa. Gong. Iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Aku jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nun sewu lho pikulan. Pikulun. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk jambu dipa nirmala, mboten njaluk pelem dipa nirmala jambu pertangga jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Bu Kulun. Kok mung perkara njaluk jambu dipa nirmala pelem pertangga jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Hah? Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon-alon aku trima mundur wae. Kuwalik. Lagune kuwalik, men ra apal kok sakarepku. Kuwalik ya men aku kuwalik ya nekat kok. Sok deleke kuwalik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu dipa nirmala pelem pertangga jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sapenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita-kita iki kita sapa e? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong, kita iki kowe. Tak tonyo modar kowe. Bapak iki jenengke aku ngrekoso dibancaki barang ing diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diarenge ambok 2 jam ki kok ngene iki terus. Ha wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda, beda. Nek misale Gong arep nendi ngono kuwi, aku nyeluk kita arep nendi. Oh, berarti ora, berarti aku ki kita. Iya, heeh. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Ha kowe? Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kepiye Bagong, apa kita bakal tetep bakal njaluk jambu Dipa Nirmala Pramratangga Jiwa? Nek purun mboten maringaken kula tetep ngruda paripeksa. Yen ngono apa kita wani lan para Jawata? Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti Pramratangga Jiwa jambu Dipa Nirmala? Merga niki kebutuhan rakyat Pringapus riki, kedukuhan Pringapus. Nek nganti kula ora iso Pramratangga Jiwa jambu Dipa Nirmala ora entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kowe, aku sedina nyetel kowe. Oh. Kempol cawet, kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet, kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah cilaka. Kula ajeng rebut. Kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah nang kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan Pramratangga Jiwa jambu Dipa Nirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untu lara tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu neng pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau main Gojek e. Dewa kok jak Gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki, Tru. Aku dewangi, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wetekle ora kon gelut. Ayo nganti rak ya ora tekan. Oh, titenono kowe nek ora ngewangi aku berarti kowe tega karo patiku. Iya, sais-sais aku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil e. Heeh. Mula aku diwangi ya, Reng. Ya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi Linmas. Oh iya. Sik Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok sing gendiyek-gendiyek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakane sempritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ora ana apa-apa piye? Ha saya tak takon. Kowe tresna ora karo aku? Aku tresna. Nek kowe tresna, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku. Pethoke ya, Pak. Oh iya, iya. Ya? Heeh. Anake Bathara Guru jenenge sapa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethokno sisan, Pak. Oh iya, iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Oh, njaluk tulung kuwi pethoke sisan ya, Pak. Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong. Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha wis ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Iya, wis kono gara menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Engko nek wis dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kuwi. Nek ora pener ki aku sak ora lega. Aku iki wis rampung iso tak bener ora ya mau. Ora yakin e. Mamet tuan dhisik, aku tak methukke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno, nek Bathara Guru sing maju aku sing methukke. Siap ya, Traya. Yo, ora nggo gendhing, slepek. Oh iya. Nganggo slepek wae. Tung jlentak. Jlela jlali jlela jlali. Wanembah mangwa suci jlalala. Sasi seswarane basa nawala. Brambang sak uler kambang. Oh, ndek ya. Ya emang aja. Yo. Napa Mas? Wah, aleman to, Yem. Nggo kacamata barang kuwi piye? Kacamata rumatane gedhe matane. Dadi kaya matane kaya anguk-anguk. Kersane pripun? Wah, Dian, iki adimu ae po? Nggih. Sumini. Sungkem kula, Mas. Wah, tonjo iki. Wah, ngirit kasur. Nggih, nggih karang nggih wonten kahanane. Ayo kowe do limbukan. Oh nggih. Pentas dipresani karo para bapak-bapak saka Kelurahan Playen kene sing padha mengeti hari jadi Desa Playen sing kaping pinten kaping pinten? 160 pinten? 100 pinten, Pak? 158. Nah, wong mboten ngertos. Ah, ora dikai catatan apa-apa belas ya. Aku rene kon mayang, ora kon ngurusi pembangunan utawa ulang tahun. Ha iya. Nggih leres, nggih. Wis gak pentas. Nggih, ngestoke dawuh. Sing apik ya? Nggih. Ngaturke apa wigatine? Nggih, ngestoke dawuh, Mas. Mas ajeng punteng pundi? Arep perang aku. Aduh. Mas. Perang kali sinten? Perang karo sego. Oh, dahar. Heeh. Wis kowe asa kuwatir. Duwe bojo satriya iki kudu ikhlas lahir lan batine. Arep aku mung panakawan ning jiwaku batur. Kula kinten nek jiwane satriya. Jiwaku satriya, mula aku muane kahanan kaya ngapa sing anu iki tak lakoni, tak tanggung jawabi. Nggih, ngatos-atos. Ayo gawe wis. Nggih, joget sik. Nggih. Sinden-sinden kon ngadeg sik. Oh, nggih, nggih. Saniki ayo kon ngadeg terus leboke nang perahu layar. Aku seneng dhewe perahu layar karo apa aja dipleroki. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Terus bablas nang begadang. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Terus dilebokke nang ngundha layangan. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Kok akeh banget. Akeh iki. Kudu ngono. Oh, nggih, nggih, telu mawon mboten sakatha-katha. Ya wis sakarepmu ya. Tak presani saka kono. Nek nganti ora iso gawe hiburan kagem para penonton, bandheme watu. Lah, sing pentas bojone kok malah dibandheme. Wis gak wis. Wis ya nem. Nggih. Wis ya meni sumini. Nggih. Lho. Dikapake kowe namung dijak salaman. Kaya ana suarane mak ngono. Mboten kok Mbak Yu. Ngangge macem-macem titen kok kempo. Nggih, ngestokke dawuh. Mas Bagong, piye? Niki dadi dawuh do mboten purun ngadeg. Njaluk akramasi apa-apa apa ya, Doan? Wah, wis. Ora gek cekak-ceken mung go ngadeg kok angel ora jamak-jamak. Digawe larang saiki do kon ngadeg. Nggih niku karang ngoten niku do males-malesan ora. Ah, ngono kok. Kangelan ora. Awas, mung ngadeg arep mutahke wedang. Ah, ngono kuwi terus dilebokke nang perahu layar. Engko nek ngerti do linggo omong aku. Nggih. Pak gerete saka mburi panggung. Men lekar sisan. Ora, mangga dadas.